Beto. Assalamualaikum, mugi Pak Kepsek. Kula badhe nyuwun pangapunten saged ngaturaken bab rencana kelulusan siswa ing taun punika. Waalaikumsalam. Oh, mesti Pak Guru. Kowe arep ngrembaka apa bab kelulusan iki? Nggih, Pak. Kula nyuwun patunga lan pitulungipun supados proses kelulusan saged lumampah kanthi lancar lan tertib. Ya, aku kepingin kabeh siswa lulus kanthi becik. Apa ana kendala sing kudu kita atasi? Sakmenika, kula ngraosaken bilih wonten siswa ingkang taksih kedah dipun bimbing langkung lanjut supados saged nglampahi ujian kanthi sae. Oh, ngono ya. Aku bakal nyiapke tambahan bimbingan kanggo siswa-siswa kuwi. Kapan bimbingane diwiwiti? Mugi-mugi saged dipunwiwiti sasamipun rapat guru minggu ngajeng supados saged dipunatur jadwalipun kanthi becik. Oh, ya wis, aku setuju. Rapat guru minggu ngarep bakal dadi wektu sing pas kanggo ngrancang kabeh. Matur nuwun sanget, Pak. Kula yakin kanthi kerjasama kita siswa saged lulus kanthi gemilang. Aku go yakin, Pak, kita kudu semangat kanggo bantu siswa. Mugi-mugi Gusti paring berkah lan pitulung dumateng kita sedaya supados kelulusan siswa punika saged dados berkah kangge siswa lan sekolah. Amin. Ayo kita kerjasama bareng-bareng supaya kabeh lancar. Matur nuwun nggih wis ngajak rembugan.